lagune wis werna-werna. Iya. Nggih, matur sembah nuwun. Nek iki nek diurutke meneh, ya wong iki yo kok nyate pokoke seneng-seneng. Ya kono sing iso turu kok sing ngumpul. Oh, kaya tau perlu jebul buka Kacamata Ribet. Iki seragame do seragam coklat perlu beda dhewe. Coba ben tak aku bintang tamu nek goro-goro. Pele iki ora pele. Yo jenenge mau ya sapa urute no. Apa pele? Beres. Ayu kok gak putri. Ije sama mantan kamu dengan lagan dengan apa bu Pepeling je kalian bapak monggo mobilnya kesannya wiji monggo ya monggo pak Ora cantik-cantik. ini kok rada kemayu nek ora diparani nek jamak temen to pak Katenan. Sik niki Pepeling napa pun ajeng tobat Tobatnya kebalane. lah Pepeling iku lho kalian panjenengan je Pak kalian niki kalian panjenengan oleh napa mboten napa-napa menawa ngangge kathok kok napa nyampil dasar kula Nangge, Pepeling itu harus berjuang. Kalau nggak berjuang nggak enak, begitu ya. Nggak masuk kalau nggak berjuang, ayo. Ayo, pokoknya tak tunggu nganti gelem. Ora ono wong blas ngono. Pemaksaan nih. Nek ono judule blas karo jadi apa. Lebak berarti lihat apa Pepeling. Wah, iya. apa mengapa? Wah, saya Pepeling, jadi dipun caos silahkan. Aku tak ngeloki lagu bareng aku iso nyanyi. Onjek, ngersakno lagu napa? Apa ya sik. Bintang 5 menit gue mikir. Obat. Oh ora biasane anu Mau gelandangan. Apa ayo? Napa? Keranda cinta. Ojo keranda. Bangga. lewung senengane lewung. Lewung Lajeng wong sakniki. Oh, Oh alah, mboten mungkin ngajenge subuh ngoten. salah. Kesuwen. Yo lewung tadi. Oke Putri kita lewung bersama. Ayo cewek-cewek bareng bertiga. Bodoh bertiga ya wis yo. Manut wae ta. Ayo ra kok nyebul sumur wae ora apa-apa. Kayak balik kita padahal tuh mayang meneh. Sak ngoten izin. Kita penake kok siap lagi jadis. Goyang Pak Is. Ayo
Mboten kersa joget, Pak. Gabung sama kita silakan, Pak. Loh, tapi mundur harus bangun, Pak. Jeng harus bangun. Terima kasih banyak, Bapak. Sehat-sehat selamat di jalan. Terima kasih semuanya rekan-rekanku dari jauh tuh dari Kulon Progo. Wah, satu leteng kita itu dari Brimo. Hati-hati di jalan ya, Pak. Hati-hati ya Mas, ojo ngidul awas. Kiringan barang ke semua ini. Ojo ngidul. Suhulir. Ya wes hati-hati. Mas. Ojo mobil. Ojo itu tapi ngalor boleh. Maka apa balik kowe tau dulu ganggu apa? Oh dulu iki sik rasane bae. Ya jangan. Liwuta. Sabda. kuwi kepiye Sabti. Ini sebagai apa? Cakil kalau begini cakil. Tarik, sis. Angkat. Sing di Ayo jam. Nah itu nih boten iki, Pak. Sabtu. Oh, nanti Oh, bisa kenal. Nggih, aku ki jane ngrasake jebul nek wong medeng ya cilaka ya. Lah muni Sabtu pamituratu sapiku. Sapi padalah. Nggih, mboten apa-apa kanjeng wong urip iki mampir ngombe. Lah betul unjuk aku. Wah iki rong botol iki. Makasih Pak Nuwun. Wong ki ayo kae senenge liwung, mongko nek liwung ki biasane nggo jahilan. Iki didope nggon wayangan wis apik banget. Ora renteng ini ora kok. Ayo, saiki monggo derek sih wayang ora. Ning, ya gone do tak kei nyeket-nyeket. Oke. Ayo, saiki. Terus si wayange ya. Kok dalange tambahi yo, Oke, ayo. Nah, saya bae. Belum. Pak Gareng, Dalem. jenengan titiane mriki wau napa nggih? Gareng iki sinten nggih? Gareng iki sing Oh, bareng dalange war sapa? iki adekane bukan dadi cangkit ibu boten gareng. Oh, kalane Pak Gareng tesih ngajeng. Titiane napa lek mriki wau? Pun gantos derek. Oh, sampun ganti, sampun bojo sewu. Nggih syukur. Nah, aku tahu dadi bintang tamu gareng mah di gebuk kuncali botol Cina. Penonton corak lho, kok gareng ora pincang. Aku iki bar terapi mari aku ya. Wah, matur Mbak Nuwun, iki mau ki liwung ki tegese kanca-kanca wis do nyanyi bareng kur. Ha iya iki dibasuki wayange nopo. Ora dikira sembrono. Padahal Dalem? kowe tak khusus kowe tak 200 meneh. Nggih. Nggih, matur Mbak Nuwun. Lewat asisten mboten, Bos. Bojone rasa. Dititip iki wae. Iki anu tanggulnya tak bayaran bareng kok Bapak. Lha Joko Kidul. Terus iki kancamu, ngidul iki ora mesti elek. Ngidul sing wong gawe ngidul iki wong lor. Ya. Wong lor dadi mboten wong ngidul. Sing itu ora ngilo. Nggih. Apa nih? Nggih, matur Mbak Nuwun, Pak Suryo. Wes, wes. Usendan pun kula sukari nggih.
Coba suka kuwi no. Ya, awake dhewe sing gawean kuburake sing durung dirampungke no damar mancung cinupet gripe gedang gripe terus iki damatane lontor ya Pak. Tuku sing tuwa ngelon ning dasar abeke. Kawengku sagung jajahan nanging sanget iki bisa gresikan Eko Putra ajeng saking hati sakit biar lauto Sirnata Prabu Puntadewa inggaing sangar pamujan menika sakit daling Jawata tan